Kanggo manutan ki penak pokoke. Ha iya. Nadyan wujud temong paksi sinambi toto-toto Bapak Ketua Panitia kalian Pak Kaum menika utawi mangkih paring wakil saged ya. Halos manis tur mrak ati kok sing enong ora muni ceret ngono ya sing enong ganti kaya ayo angger weruh kaya ngene iki mesti ceret ayo nek cara mbiyen ya jebul kur sasmita apa lho tutup ceret kira gede ayo tangane ramot golek isi podang jenah sing kendel mawon nyekel mic niku dicekel sing kenceng terus pepetke lambe. Ampun semlang niku mboten nyetrum. Iya. Sing kendel mawon. Iba bunga nek kira-kira suarane iki arep entek niku napa mbike dimainke iba bunga ing atiku dadi didoke sithik terus dicerake meneh niku nek arep suarane entek ning ya pisan wae aja balik dienek-enekke teknike ngenten niku Pak bolak-balik ngene aku melu krasa ya beda arti ndak ya pisan baik iku termasuk gaya iya oh gaya naik turun gitu nggih Pak iya ya betul nek nggon kuwi aku ora pati mudeng nyanding bisa dadi tombo mangga niki langgame daturake ya